Obor Sewu. Dinri paluban samangke padungo punden kula penemban Manik Sasmita kepareng ngayomi dhumateng negaring Ngastina. Anak Prabu Duryudana ndak sawang saka kaduan negaramu prasasat kaya ketaman Badra Hirawan. Badra rembulan Hirawan mendung satemah surem ilang wibawane. Pun bapa Resi Manik Sasmita sing bakal dadi cagak kinarya tuwak aja nganti rontok kawibawane anak Prabu Duryudana anggene ngendhaleni negara Ngastina. Nadyan kados pundi kemawon Bapa Resi tetep wonten ingkang dados milik ing netra satu ing cangkrakan mungsuh bebuyutan anggih kadang-kadang kula para Pandhawa aja sumelang rasamu anak Prabu. Aku ngerti namung kemawali-wali angger Duryudana sakadang Kurawa budidaya curnane Pandhawa palandene gagar-wigar. Ripalungguhan iki aku bakal mbuktekke kasetyanku marang panjenenganmu. Aku nyuwun wektu sajroning 7 dina. Aku tak nyuwun pamit budhal ning negara Ngamarta. Yen baliku ora nggawa sirahe para Pandhawa ora nyangking ndase para Pandhawa melehna Resi Manik Sasmita. Raja